Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila, lagi di rumahnya Pak Ri. Pagi ini Mbah Kongnya Risma di sini lur. Ini Mbah Kong, sehat Mbah Kong? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cirase nembe ngamar ngian. Lah yo ngamar rong dina rong bengi no. Ngalah nggih. Teng griya ler napa teng mriki saiki? Mah kidul. Ning mah kidul rong bengi sian. Yo ngalah nggih. Alhamdulillah wis padha sehat kabeh. Amin. Pak Ri barang wis ben padha sehat ngono. Wis. Iya. Boleh anu boleh panas. Maem apa lawe? Yo ngalah. Mateng gak tau ya ini? Wis anu jukukne ning piring ngono kek karo sakmono mbane rantek engko. Wah Risma ora entek lho. Lah ya. Enak banget Mas. Ndang kek lap-lap. Karo mantap, ndok mantap. Iya lho enak lho. Heeh, Mbah. Kok sayang purung mbahmu? Sakit. Kakung. Lho, Ris. Halo. Oh, jatuh. Penak biat lho Mbah niku ke makme. Ndok. Masuk anu, Mbah. Masuk anu nang jajan di anu ning uri no. Nah, ini. Sik bek. Nyanti Mbak Yuyun ki, Mang? Baju. Kene, Mbak. Yang anu. Yang ngendi? Sengunglong. Awas tiba lho engko. Kalah lho. Ada brede lho. Lah, Ayo, Bos. ah, Oke. pintere. Titik ae lho segone we. Mulok lho Pak Ri penak. Iya, jane. Kita ya. Suasana pagi di rumahnya Pak Ri lur, anget lur iki Dedek. Ini mau Mbak Yuyun lagi njukuk banyu. Wis sing ngomong Mbah Kong Lauri karo Mbah Konge Rismas teko. Oh, adem. Iki pawone Pak Ri iki diresiki lur. Mungkin rencanane arep arep mulai dibangun apa piye mbuh ra ngerti, pokoke intine diresiki. Terus pawone ngalih rene iki ya Allah ya Robbi. Ki opo dek kok ngene kayune? Kayune kaya wong pasaran. Ki gase malah ditutupi. Iki mang cuaca pagi tembus 15 derajat sampai 17 derajat lur. Dadine ning kene mang iki mang adem banget sampai kaya mbuh. Nah, banyune bening. Bening kan lur. Godhong telo sing biasane tak jaluki iki lemu neh. Enak lho iki di sayur bobor ngono. Kae ning kono kae. Nah, iki sing akeh iki nganu Jipang tapi ning isor kae. Kita sepil. Ning isor kae wae akeh Ning kene iki penak lur. Bakal jangan wis karek ngerah. Ning emper kene iki. Iki yo gedhong telo. Sing ning kene anu lur. Mati wisan. Nah, lompong sing tak kelodek iki lah golek kok kene iki lho lur. Iki sing ning kene iki tak bradati sing garing-garing lek isih akeh. Manune dikelok enak bakno ki.
Pemandangan. Masa yo entek sakmono bane. Entek, Ris. Riz. Masa yo entek, Ris. Pilek mantap ya, mantap. Mantap, pilek mantap ya. Tapi ya. Mantap. Binti teng pundi niki wau? Boten enten niku. Berarti seucul. Ucul kan. Lah iki mang kliwon. Kene perang bengi ya. Heeh, pacak kowe larake turu Pak Ri teng puskesmas nika tilem mriki. Lah turu kene, Mbak. Rong bengi dhewe nang mah kene. Ora nek wong nunggu omah. Ora nang wong Endang neh. anu Mas muni presik, ora iso. Oh sik Murad Marit. Iya. Mimi, nggih. Kira-kira yo benturan nggih. Nggih. Nawane boto, Mbak. Ataupun bataku. Oh, aku kok. Iki lho Pak Ri. Gan sarapan lho, lek rantek Pak Ri. Pemayani urung sarapan lho. Iya kuwi kok ge sarapan. Obat anu Wis ngombe obat. wong sama. Lha yo kuwi kok ge sarapan yo kenek. Kok ora enak. Anu Mang ra gelem nyamahku, sik isu wis mateng aku ki. Wis warek to sampean, Mang? Sudah. Awas kecepit. Yo ngono lho, ba. Bisa dipendhetne anu kae lho. Piring angel ra ning piring lah. Kene tak omongi tak ngelongi lah sakmono mbane kok. Adamu ya lho, lho. Ben lho. Dulang kakung, A. Yo A ka lho. Juga. Juga serandal. Padang Pak Ri iki diresiki Padang. Alhamdulillah guys, kita resik guys, Padang Padang. Iki ning kene iki to. Ning kene. Ayo A, ayo A. Ayo. A. Pak Ri telaten lho. Ngomong putu. Wis terus sehat ya Pak Ri. Wis penak. Sampean ngerti to Repal Mambing lho tak jak ning UGD. Pak. Jam 10 bengi. Iya. Masuk angin. Sambat anu apa koyo sesek ngono yo an ke terus mek njaluk obat tok rawat jalan. Rawat jalan kan. Alhamdulillah ya. Mari alhamdulillah ya. Mari masuk angin ini bahaya lho. Anu apa jenenge hawane adempet ya Pak Ri. Adem lho. Mantap. Masuk bahaya. Adem iki jan tembus belung. Itu semuanya kita jaga kesehatan. Oh, jaga kesehatan lho. Kowe ya lho Pak Ri dijaga kesehatan lek isuk ki sarapan. Iki mas sarapan iki. Kendang sarapan. Ayo mas saras dulur aku. Mang lek luwe iki mlayu nyanggonku aku kluwen sut ngono. Masih urung diglek. Yo ngalah lali urung diceklekne. Oh, urung ceklekne lur ngono lho. Lho, adang ket isuk lali ra dijeglekne. Aku ya tahu Pak Ri. Padha muka mejikom banyu tok. Mas anu sik beras. Oh alah. Harus tiba rene-rene ayo, maam dulu. Ini. Momong Pak Ri ditinggal njukuk banyu air bersih. Ini guys. Mantap. Pilek mantap ya? Mantap tani. Bagi sarapan ora kan. Ya, wis Kang bebat iki bagi. Ya oke ya lor ngono ya video kali ini. Aja lali selalu subscribe, like dan komennya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.